Masa ijen KL? Loh, ya aja pacar. Sekarang itu zamannya FBB. FBB. Friend with benefit. Yes. Kene Mas Andi TV kene. Wah. Nah. Siji pecine dhuwur, siji pecine cendhek. Wonten dawuh Kang Bagong. Ya Kang Gareng Kang. Kowe iki melu meriahkan. Aku ngerti kowe arep mangkat rene iki sak RT muk pamiti kabeh iki mong. Ya ora be jan. Keketok Paham jenengan. Rumaos bombong kula. Ning warung ini diampiri karo nukokke kopi. Julali lho, aku ndageli Pak Sigit ning PPSDM. Warung sebelah kono diampiri neh karo diomong-omongi. Wong pas hari jadi bluro mawon bakul iki diomongi kabeh. Sampai batal berarti diomongi kabeh. Ngeten iki nggih bedhake kula anut dawe yai. Piye? Pikantuk rejeki lumantar panjenengan kali Mas Andi TV kula klumpukke. Wong ngeten iki dugi griya nggih kula aturke tenggene masjid to, Pak. Wah, kowe nek ngono kuwi dagelan sing sosialmu dhuwur, seneng sedekah. Nggih, tiap bar tanggapan ngeten mesti 500 kula. Wah, hebat seneng sedekah. Mergo sedekah kuwi becik ora bakal lokak ning sok kebak. Kok elok men le kowe le. Piye? Angger bar tanggapan kok 500 sumbangno masjid. Kowe termasuk sedekah gede, Pak. Betul. Kok dudur-dur to omongane. Lah bar tanggapan sedekah ning masjid 500 kaya termasuk wong hebat. Loh, piye no rumah saya? Winginane leh kumek nenggone tampir masjid wis kakean. Bon kuwi jek 3,5 juta. Utang. Iso ngeki 500 ya nek bar kagone sampean ngono. Sebagian tak Ngono kuwi mau kesuwen. Entuk TV. Lho. Aku mangkat ki nyilih duit masjid ngono titik ngono kuwi wis. Niku wis dienggo cacah to, Pak. Karepe kula golek sing anyar ngoten lho. Golek sing anyar. Perkara manungsa urip sak dina kita sing kata Pak Igit senenggane Pak Igit. Piyayi mriki niki luar biasa. Pokoke jenengane tenggene PPSDM Tengtuk Buntung Lapangan nonton Cepu terutama daerah Cepu penonton jenengan iki wis tumplek blek Bandar Kasiman. Wah tenan-tenan niki saestu niki tur tiange grapyak-grapyak. tapi aman nggih Pak Igit nggih clear aman nggih Aman. Clear Wis disel kae kok. nggih clear aman wis pokoke niku Rumangsa kowe. sejak ora lali iki sedelok maneh Pak Igit mboten krasa. Lah niki kan men Recep to. Recep Ruwah poso. Alhamdulillah. Iso ketemu Ramadan maneh. Seneng ketemu Ramadan meneh ya, Be. Sik wangsuli kowe seneng ya ketemu Ramadan meneh. Seneng nih Pak. Wong ngene awake dhewe sebagai umat Islam nek mari Ramadan telas kan cita-citane muga-muga iso ketemu Ramadan tahun ngarep lah. Harapane kan niku. Aku nek kowe ngomongke Ramadan aku eling. Nyapa? Nalika posonan ngoten niku angger krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngono kuwi wis jelas wayahe buka. Allahumma lakasumtu Wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ije apa? Apal nawaitu sumagodi an adai fatisari Ramadan di sanati fardholillahi ta'ala. Lah niku lho, Pak. Wah, TB yo melu sahur. Loh, pripun to Pak? Nek pas Ramadan poso melu. Poso wong kula niku Sahurmu jam pira? Loh niki kedah mawi tatanan sing pas sing bener. Nek wonten swara andan wayah buka, ngeten iki nggih sampun cepak-cepak cemawis bakdo ngabuburit kantuk panganan jajanan diklumpukne. Lho, langsung oleh bagian panduman siji-siji. Niki persiapan. Mengke nempun andan pun buka terus salat maghrib. Iya. Ayo ngono ta, Bi? iya pas salat maghrib terus Isak taraweh. Mari ngono istirahat sedelo. tarawih tadarus terus turu jam loro tagi Terus krungu tok tek tok ding tok plek tok tok plek tok ding tok tek tok. wayahe sahur Pak. Sahur. Nah, sahur. Tuk plek tuk ding tuk plek. Sahur. Ayo, yo Pak. Sahur. Yo wayang jabut. Jabut apa? Rice cooker ini kalau Pak dijabut.
Oh. Rice cooker iki lho dadi jabut. Selak. Sahur Pak Iget. Sesuk poso lho, aja lali yaene lho dadi jabut selak. Sahur bagian kulon-kulon lor dibukae lho, Be. Sahur monggo. Jangan dikete. Kluk klek kluk. Latihan iki berarti. Kluk klek kluk dunduk tek tok. Sahur, Pak. Iya, iya. Ah, aja lali jangane diinget wis inget poso. Sahur wayahe sahur. Imsa. Angger pun krungu imsak B. Oh, Imsak terus langsung kumu. Panganane diseleh. Seleh lho, pangane selese wis imsak. Aku malah dadak keramas dhisik iki lho. Iki nyapa Ramadan kok dadak keramas iki lho. bojoku- Keramasmu iki wayah magrib mau. Bojoku ora tahan lho aku terus sempat Imsak B, imsak terus persiapan noto-noto terus budal ngene masjid salat subuh. Subuh terus moro-moro istirahat awan karena tidur itu adalah ibadah baginya yang melakukan ibadah puasa. Betul. Tekane asar mari ngono terus krungu adzan melih Pak Ikit. Allahu Akbar. Buka. Alhamdulillah. Jangan makan dulu, nggak baik untuk lambung. Karena satu hari nggak makan, harus makan yang manis-manisan. Jangan langsung makan yang berkarbonhidrat. Wetenge ndak kaget. Oh, nggak boleh. Iya. Manis-manisan dulu, terus langsung ambil sajadah, sholat maghrib, isya, terawih, tadarus. Pas jam loro krungu, entok tek tok ding tok tek tok. Sahur. Aku ra keramas iki aku. Wis kapok aku. Bagian lor dibuka lho, Be. Kolak aku sampeane. Sahur. Sahur, Sing sahur. kidul sinden wis ngomongi. Ayo bapak ibu sahur. Sahur. Sahur Pak Ikit. Lumayan, Pak. Imsak B. Kok cuwet? Nek wis krungu imsak leren supaya ne posone sah dan kage mek banyu terus kumu. Wundu salat subuh. Mosok bar TikTok imsake. Jadwal iki enek wektune lho aku enek jadwale. Jane mesti Salat subuh Pak Igit. Betul. Ya Allah, terus jagungan karo keluarga istirahat. Mari ngono terus turu. Krungu adzan duhur, krungu adzan asar, terus Allahu Akbar. Buka. Magriban. Aku rong dino ora sahur lho. Aku ngempet tenan. Aku sumpah lho ngombe ora lho aku. Paham. Tapi yang namanya yang udah sholat kuwi aja mangan dhisik, mangan yang manis-manisan dulu. Terus sholat maghrib isya, aja lali terawih tadarusan, turu bubuk krungu tok tek tok ding tok tek tok Tok tek tok tek tok tek tok. Jangane sing gone Ayo buka mau. inget-inget. Kabeh. Dadi jabuti. Cabut. Dendeng Imsa B. Paket Imsa. Aku ora poso. Aku rong dino ora sahur ora buka. Kowe 3 dino bongko aku. Loh, ngono ki ya kudu diperhatikan ingat waktu ngono lho kaya rumah saku. Yo nganggo iki, Be. Nek manis-manisan ya iki lho jeruk. Oh, nggih diaturi Pak Sigit jarang-jarang lho Pak Sigit lomane ndak umum. Oh, jeruk iki pancen ya wis Spesial, Be. Apa? Jeruk tanpa biji to, Pak. Tanpa isi apa tanpa Iki biji? jenenge kulit nek jeruk. saiki jeruke kok cilik-cilik ya. Nggih, Pak. Aku ndek awane nggone jolang ya jeruke cilik sakjane. Nggih, Pak. Lagi mboten, Pak. Mbuh, ora ngerti aku. Cobi, Pak. Dajal iku ketoke. Imsa. Pak. Alah, ya arep manjur kok imsak ya. Pak nek maam ngentosi Jumat mawon, Pak. Aku ki nek poso ki bukane ki ora kaya wong-wong. Lho, lah pripun to Pak iki? Buka kok magrib. Lho, aku ki buka paling ora ya engko jam 09.00 bengi, jam 10. Ibadahe diluwihi kabeh. Istimewa. Wih. Hebat. Sae, Pak. Saged iki panutan. Lho aku kuat ngempet ngeleh kok. Nggih. Niku nek Buka wayah mangan ya jam 10 bengi lagi. Hebat. istimewa. Kowe nek traweh mulai jam pira?
Traweh aku mulai jam 8 jam 9. Alah, Pak Igit iki diluwi. Mulai jam 1 bengi. Pak Ibadah Igit diluwi karena malam Ramadan adalah malam 1000 bulan. Krungu. Kesini aku. semua dilebihi. Golek ibadah, golek Lah, berkah. Mergo Kuwi nek dilipat gandakan. Oh, nek traweh. Kowe sahur bar jam piro? Sahur aku ya biasa jam 2:30. Alah apa Alah, kuwi? Pak Igit diluwi 8:30 isuk. Kuwi jenenge Seksine kula lho Pak Igit. Iya karo kowe. kuwi gak tunggale sarapan to, Be. Nembang. Mbak Lisa, Pak, Mbak Lisa. Ayo sakene Ayo, ayo, sak. ayo. Tok tek tok ding tok tek tok Ora. Aku iki nonton streaming Elisa pas Nggih. nekani Tara Mayang ning Minomartane iki. Wah, Nggih. apik. Kowe nek bintang tamu esuk mbok kostummu kaya ndek ngene. Aku malu Pak Igit. Kan aku pakai itu kan, katbol. Katun bolo. Pakai kelean itu ya. Oh, Mbak Lisa ini sakit dalang enggak, Pak? Loh, ini dalang cewek. Iya toh. Wah, suluke gede. Kowe. Mosok, Pak? Tuh. Segede namanya? Suluke. Nggih to, Mbak, nak dalang pun nanti sering anu ya, sregep dalang nggih. Nggih. Sering nggih. Dia mboten sering banget. Coba suluk sa. Nek Pak Sigit iku kondang sabete. Ya ora, sabete kalah karo. Tapi nek Mbak Lisa mau kondang suluke hebat, bener percaya. Tapi nek sabete ketoke gak tok ketoke. Nggih. Jajal, Mbak, jajal. Mbak. Sabete kalah. Suluke. Anglir bawaning kang sinung wati gawe kelar nararyo mbek srusutira sang mangrempak suranggang koro kita umangsa Suluke gitu. Kula nek krungu niki kaya eling lakon ketoprak, Pak. Apa? Bar disuluki ngene diceblokne. Wos lamur sang Panji si entet kang nami anggarap tegalan rino wengi rakil kuning ngerti anim bali andangu si entet kang lagi Terus digone. apa inten Oh, weh, sampai inten. tunggu ya Aku mau campur-campur wah to. ya suwi lakon iki mergo toprak biyen wah lakon Panji wis kapan to Pak wangsit gembelar untuk nahi Pak Ketoprakan. Iki lombanan celulu yang campur-campur iki. Sumben ketoprakan cakaran lewat campur bakar Solo Nggih. karo kowe ya. siap Pak oke Mbak Elisa nembang Elisa, men. nembang Mbak Tadi Pak Mundutan sesideman ya Pak? Oke, senenganku wis sesediman. Aku ki apalku ya omong kowe. lah Sesideman. Pokoke sing nyelendem kacamatane aja dicopot lho Mas iki. Kowe iki wis 15 tahun ora ndemok gamelan iki. Dibawani. Oh, enggak langsung. Enggak Nggih. no. langenane Pak Sigit Mbak Oh, Sisi iya, Deman. Mas. Siji sisi deman loro tali tresno Oh, nggih. Karo Mbak Eni kan Mbak Eni kan. Mbak Eni Ya, Bu Eni. Wah. Masih di TikToknya Bu Eni. Wiwitan Nesa. Wiwitane anderek sang pakir Priya
Gandul iso nembang. Jan suaramu gawe ademe atiku wong ayu. Apa iya to Kang Mas? Coba sawangan lintang sing ana ing angkasa kae coba. Akeh ya Mas. Sodok protesinya apa to iki? Cak ketoprakan lho drama. Pasangan sijine romantis, sijine kok malah kaya Halo. Meteng nih. Kok bola-balik kok mau aku lagi ndudul. Jareku terus kabeh iki lho ngono kuwi. Oh, kademen. Rungokno ya. Sowan menyang kutha gedhe dibagus-baguske lho. Tak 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 tak. Monggo jabut. Monggo. Nyapa. Rice cooker. Jabut ki apane to? Rice Aku kok cooker. penasaran lho to, Pi. Rice cooker. Oh, Genti pasangan kae sijine Mbak Oh Eni. iya. Coba mesrahmu piye? Si keparat. Lanjute. Bendara. Kok iso keparat iki? Bendara. Bendara terus yung Mbak Eni. selendang kulo. Aduh. Aja banter-banter to. Selendang kluthuk. Sesang gemes iki lho. Meski yo alon-alon wae. Kuning. Digandeng. Sabar ya. Wis kejulan sandal kok meteng. Lha iki salahmu punukku mbok lus-lus kok. Apik lho, tirim. Ngawur. Kang saking Oper Elisa. Bojomu melu ndul iki, Ndul. Anu niki sementara kula salah pemah mergo ngerti enten Mbak Alisa. Oh iya. Wifi mawon kula jabut nih, kula mangkat kula pedhot. Aman. Heeh. Lah iki tapi nek kancane akeh. Coba sa. Angkat konang. Suara kurang premono ning wasis ngungro. Iso ngubung-ubung ngono bareng. ngono kuwi lho. Iki marai Mary ngono kuwi. Sijine mesrane Ayo, B. B. Dibopong Mbak Eni. Dadi nek awak dhewe ben balance ngono lho, B. Harus imbang. Oh, jenenge sak panggung iki lho sijine tingonone apa ya aku ora Yo gendong. Ora sing karo putumu to. Ayo, B. Putu nek ning omah. Ayo, Be. Gendong. Kuat apa ora? Jare mundak 2 kilo. Tekku iki wah koyo rusuh. Latihan sik karo sing iki to. Ngono. Karo nek dhewe ora kena nggo latihan kok. Ngene sapa iki? Ngene sapa iki? Alah. Alah, ate kayak mondol lagi. Wong kok kena sih kok karo apa? Ayo Iya. Lho gak Mary lho sampean iki mesrake lho iki disusul mesrane kaya ngono kae. Sing mekeng. Sing mekeng iki lho ket mau nyang-nyangan ora dadi-dadi. Nek glimek. Panjak kok yo oleh. Kok yo mau kalah lho kono iki. Gani kok. Piyo gawakno kacang terus upah tahu ya ampun Dede. Mbok nyewa hotel lho kaya. Lah. Ya apa kok iso dakraan iki. Ijol kratindeng gitu. Malu-malu wedhus. Jeli-jelan WA. Ayo kok gendonge lali. Yo iki bawa sik aja kalah-kalah kok lho. Ngungrum marah. Ngrung-ngrung ki awakmu sing bawa tak gendong. Ayo. Hangungrum marang Kuwi jenenge njunjung ora gendong. Kayak ngeleh lemari lho sampean iki. Kaya nganu gabah. Kayak mindah lemari.
Cung. Penting kan ngalih. Ora mesrah belas kali. Aku pengen dingono mau lho, Cene. Apa? Kaya kuwi. Mondong. Penting aja mau kon baleni. Wis ngempet soal. Tangane sing sing angrum-rum ae, Duk. Angung rumarang dendara. Kok malah deder piye malah ngono. Kowe ki arep nyapa to, Be? Mesrane ning ndi kok malah engkol Lho deder. kula pancen tau mangaten iki, Pak. Kula iki pancen anu. Ya mesrane Adire. dhewe-dhewe ya. Mesane carane dhewe-dhewe. Oh, ngono. Dia. Ya. So, ayo, Duk. Dia sulis dia pijer ngincangake alis. Engko digarap tayub lho terus Nggih. sesideman gong. Elisa, aku ada sesuatu untuk kamu. Apa? Tak ambilin, Udah, ya? kalau gitu mau apa? Apa? Oh, hai. Iso. Ayo kowe, Be. Mesrah lho. Kowe duwe apa kowe? Aku juga. Aku juga. Pakai sajino Kan biasa iku. Kone kono gone. Kene lho bening dodo ning hati, bening hati. Nyapa ulah hati kita pakai sajino, Duk. Iki urung wayahe njabut lho. Wah. Kau tepe rusuh. Wedeng ning. Bareng TB ngono Indri terus pengen. Jambu alas kulite, jambu alas kulite ijo. Kok cek kono to. Sing penting hurufe J yo Indri. Ya dak terus. Ayo. Ndak. Terus tresno sasi deman. Digarap tayub Jonegoro Tubanan iki. Iki kanca-kanca CFC Jambi kali tidu sing Oh nggih, tasik. Pak Kasir nek anu arep beso ya ora apa-apa lho. Nggih, biasane kanca-kanca CFC. Heeh. Mau kali enten sing request, Mas, tayupan aja lali, Mas. Ya Mbak ini halo ngono. Cara tayub kene ngono sak cara Jawa Timur. Ada halo. Judulnya diucapkan dulu untuk mengkode pengrawit. Halo, Sesideman Gubuk Asmara. Coba kamu. Halo. Halo. Rada halus, Mbak. Halo. Sesideman Gubuk Asmara. Bojo wis malah jeguki. Itu tak ijolo sapi ya. Kurang ajar. Open ana sok besar oleh telu kuwi. Coba Mbak Eni. Halo. Ya coba kalah, wis kalah. Coba kalah. Ayo. Halo. Sing halus to. Halo. Halo. Iki mesti. Sindir bathok pelek ngono. Kroi. Tak kencengi baute. Iki anggere baute kon duwe mesti ngono kuwi. Kalah. Oh malah seker sih baute. Ah, iki lho. Kok iso. Sopo pengen kok? Narki. Pengen melok ngencengi. Kowe pengen iki. Kecewa, sampean sumpah. Oh iso iki lho. Rumah saku wae Oh kok iso. nyepele. Ayo Mbak Eni. Halo. Nah, Sesideman Gubuk Asmara ya Mbak Eni ya. Halo. Nah, ngono lho. Sesideman Gubuk Asmara. Buka bonang Mas ya. Angel men lho bukane. Mbak
Oke, makasih Mbak Eni. Iki mau tayub cara Tuban Jonegoro. Jonegoro, Pak. Pancen cakraning rat iki spesial tayub. Nggih, Pak. Wah, Tuban oke, Jonegoro oke. Bluro oke. Grobokan. Grobokan ya oke. Banyumasan oke, Banyuwangi apa meneh? Pati. Tayub iki mawa pitutur. Iya ta. Tayub iki biasane nganggone sampur. Iki mesti kon nyampur nakno urip. Hah. Mesti joget iki ngene iki lho. Lho, iki lho mesti. Apa kuwi? Bendol telu. Menungso urip besok ya bakal telung perkara sing digawa. Apa wae? Siji, Ilmu yang bermanfaat, loro, amal jariah, telu. doanya anak soleh. Lah, kuwi. Kowe barang kuwi ngene. Kowe iki doane anak saleh kuwi ndongake wong tuamu saurarane kowe iki ya putrane Mbah Sandirana. Ngono kuwi. Kowe iso dadi pelawak terkenal kuwi mergo saka karir bapakmu. Ngono. Sampeyan ngelingke karepe nggih sae. Heeh. Tapi winane ngejak kula mbleset iki, Pak. Ngejak Ora. apa? Aku niku Kowe nyuwun piye sewu, Pak. dinane iki? Kula niku kemutan jaman 90 tahun 90 Sejarah. Wahyu Budaya main tenggene Cepu Nggih. cedake Gedong. Taman 990 lampu. 1000 lampu. Tuk Kurang buntung. 10. Iya. Sumpah tak Pas hitungi kuwi. 990. Tahun sama-sama nobong ning kono. 90 niku tobong teng mriku Ketoprak. luar wah Wahyu Budaya. Kediri. Kediri. Oh, Bu Suci. Bu Suci Gambangane Pak Pujo Sewok. Sewoko Karo sing putri Bu Aris Narsiam. Narsiam. Engko sing dadi mungsuhe Pak Pujo Deni Sanjaya. Oh, iya. Dagelane Sandirana, sandirene Sandiguna, warunge Bu Samsi. Kuwi galingan. Galungan Kowe kabeh. biyen dapukan pas cilik ngopo ning kono? Dulu-dulu Oh, setanan. setanan dudung-dudung ngate lakon hari penasang lakon Maeso Jenar sing dadi pangisingan. Pasing-singan. Alon-alon to. Pang-sing-singan. Pasing-singan. Ora pangisingan. Enggak, pasing-singan. Mbah Bari niku, Pak. Greh. Metu kan maksudnya peteng pangisingan nih, pangisingan. Kami gemir cemplung toko. Gelodak niku saestu. Teng Cepu niku. Pengalamanmu nobong suwe ya, Be. Mulane nek ngendo bapakku ning kene iku berbes milih. Mergo nek permintaan terakhir dari orang yang sebelum meninggal kan kedah dilaksanakan toh, Pak. Wasiat kuwi. Wasiat. Apa wasiate Pak Sandirana? Wingian sadurunge pejakan sanjang kula le sombe nek bapak wis ora ana tulung nek pas aku mati. Kuburanku dekeken pinggire lawang kuburan. Aja kek tengah-tengah. Lah sebabe apa tak? Sak wayah-wayah nek kuburane kobongan aku iso mlayu dhisik. Wong edian. Gak enek ku. Mayat kok mlayu. Kok mayat iki wis mati. Pesen tapi mriko full, Pak. Akhirnya tak dekek tengah. Iya. Lah yo pake kok digo bahan. Lah ngono ki ning kono yo terus muni piye? Tuban le. Anak-anak. Gue golek duit berkah matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih. Terus pundi Pak Ikit? Dos. Ketinggal Dos kalih. dalam terus kali. Gede-gede. Eneng Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nggih. Nah, ini. Bersama dengan Bersama Mbak Elisano. Mbak Elisa Elisa. Bintang. Oke. Gak apa-apa. Pancen ditanggap sak limpeke ya. Oh, penggemarnya masih banyak. Elisa iki nek melu cakran rat kowe nak nangger nembang tak goleki kanca. Oh ngata. Melu liyane melu Pak Jumbo mbok dekne nembang dhewean. Sakne Iki Pak Jumbo pirsane iki. Nggih. Dasarnya tanggapannya laris yo perlu ngaso, Wah, ganti iya. genten kalian vokalis sanes. Masuk. Sampun gadah pacar Mbak Elisa samunika. Loh pripun to sampean iki rung paham? Wingi liburan ning KL. Masa ijen ning KL. Loh, yo aja pacar. Sekarang itu zamannya FBB. FBB. Friend with benefit. Yes. Betul. TTM, teman tapi mesra. Kita friend. Ora nek benefitnya ngopo yo? Yoi. Wah, kalen. Aku ki wis tuwa dadi aku ora mudeng ngono-ngono kuwi. Aku ki wis mungkur ado kok yo ngono-ngono kuwi, Be. Calanang ya ngono nyapa golek bojo dhisik.
mending ijen Lah ngono single pengen tuku. Alah. Kabeh. Dosa be, dosa kuwi. Masih tuku vitamin. Gopo Kanggo apa vitamin? Karo sabun. Malah siladrah kuwi rumahnya. Bocah kok ora toto. Ora, Mbak, kemarin habis liburan dari KL sama di Ada teman gitu loh. Kepo banget. Kuala Lumpur Pak liburannya tahun baru Pak. Kuala Lumpur lanjut di Kucing. Kucing. Oh iya. Kucing. Si Kucing habis itu Sinom atau Sinom dulu Kucing? Tembang Si Kucing ya. Aku tahun baru ndek iki mancing, Be. Wah, sampean gak gaul lho, Pak. Tahun baru kula kali TB bakar-bakar ya, Be ya. Iya. Winane. Iwak apa bakar iwak apa? Anake kula tawani, Le pengen bakar-bakar nanging ngoten iki. Nek dikon muni nugget kok kleru nanging. Mosok nanging ame diobong. Kapan to? Kok somo obong dhewe piye to, Be? Gue iki lho Mbak Lisa karo Mbak iki Bang. Karepmu. Kon muni nugget kok iso nanging. Aku gak ikut-ikut aku. Ya, saya kan monggo. Nggih, nggih. Sobi Mbak Elisa karo Mbak Yosi, baju mangan ya, Be, baju mangan, Be. Oh, nggih. Nggih. Jenglen betul? Nyapone. Ora, usah ini joglek-joglek. Wes gak usah gaya atian, Be. Aku seregep lho ngene. Cakrane kerat. Monggo, gerajakan boleh, cengkir gading boleh. Oh iya. Apa Mbak Yosi? Gerajakan. Oh, gerajakan. Oke. Apa sing anyar sing dudu watu yang cilik arane pasir ya. Kuwi lagu lawas kuwi. Lho saniki hit malih, Pak. Hit malih, Pak. Hit malih saniki. Oh, apa? Nggih. Piye nek musike ya, Be ya? Aku karet jajal Be. Ora usah gaya atian, Pak. Ya musik Be penak Be. Tak golekno ae pokoke. Mumpung dia kaya bingung. mumpung nek kesempatan tak golekno ya. Aku ora mikir adoh kok. Arep nyampluk mumplon. Buka saking saron nih, saron. Nah. Coba Mas Wisnu buka saron lho. Nah. Wah iki wis nganggo tindik Wisnu iki. Sarone Pak Iki anyar kabeh. Hebat. Lah sing ora mangkat melu ndebagong. Iki sing mari ranggae meni. Jane rombongane iki ndi? Sesuk wis tak kerasi aku. Ndak tuman. Yo. Coba kaya ngapa? Heeh. Dados. Gerajakan Banyu Wangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon nanekani yang akan sesaing hati longgoh ring pasir-pasirnya sambur-semburnya redoan ambi mangan selonjoran lanang wadon beruber-uberan kian
siksa liwarian lanang wadon oh biru biran Hending tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik sembayangan mangri janji urip biaren sir-siran ambek kiandangan yang asli pianyu wangian sir-siran ambek kiandangan yang asli pianyu wangian Luar biasa. Oh, wes be. Nek ngerti judulnya apa iki mau? Banyuwangi, Pak. Judulnya Judul ya bener kok Banyuwangi judule iki apa? Gerajakan Banyuwangi. Pancen. Wah. Pancen Pancen perlu digembleng. Eh. Kowe ngerti setan? lho, kula Heeh. Tak Rek. bedheki perkara setan. pripun to? Weh, Napa? setan apa sing senengane ning supermarket? Ayo, Setan apa, Be? rebutan loro nek Tuyul, iso. tuyul. Salah. Mesti golek dhuwit. Alah kleru. Apa, Be? Kuntilanak. Alah salah. Grandong. Alah. Wah. Upin Ipin. Wes, angkat tangan. Katok. Alah. Napa, Pak? Setan apa sing sobone tenggene Indomaret? Kuwi setan sing jenenge pocongan harga. Ning supermarket ning anu ki Oh, ono. alah. Potongan harga. Oh, alah. Bedhekan niku mbok sing rodok mengandalkan SDM. Sumber daya manusia. Betul. Apa contone? Sesuai. Sikil pitik ana, Loro, sikil wedhus ana, papat, sikil sapi ana. papat. Oh, iki jenenge SDM yang tidak bertanggung jawab. Masih di bawah standar. Tidak sesuai dengan pertanyaan. Ini bener loh, Be. Kosok bener beto. Loh, Pak Igit iki Sikil pitik ana, Loro, sikil wedhus ana, papat, sikil sapi ana. papat. Oh, iki jenenge jawaban yang tidak sesuai dengan soal. Sikil. Walah. Sikil pitik ana, Loro, ana. Sikil wedhus ana, papat, ana. Sikil sapi ana, ana. Lah lek kula takok sikil pitik ana pira? Loro. Niku bener. Sikil pitik ana. ono. Ah, ngono. Anu, nyon sewu. Pocongan harga. Pitik apa sing mlakune mundur? Pitik atlet. Baru. Pitik arep ngendok. Pitik anyang-anyangen. Salah. Pitik apa sing mlakune mundur? Pitik sing meh didol ning pasar dikempit kae. Spy SDM Pak pakai SDM. Mosok Bedheke nek Be, Lah aja nganti pitik kalah. Be. dikempit kan ndase ning nggrim mlakune. angka 1 sampai 10 ngertos nggih? Ngerti? Sebutkan angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Jiro lupa. Sarete. Angel, Be. Jiro Sarete. Angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Jiro. Nah, 1 detik onan wis. Nek nyebut angka 6 ya kudune 6 detik no, Be. Gak iso iki. Masa sak detik iso? Coba kowe sebut ki angka 1 nganti 6 sak detik. Dadu. Oh iya jadul. Namanya Nggih, Pak. SDM. Jadule nganti 6 Pak pentolane niku. Dadu. Bener, Pak. Weh. Boten Pak, boten lho Pak guyon Pak, boten dadu kalau. Polisi. Pak polisi. Betul barang iki. Satpam ora guyon. Satpam B kuwi satpam B tenang. Oh, satpam to. Kuwi sing bojone becik ketitik ala ketara ya kuwi. Oh, berarti nek 1 nganti 6 sak detik iki Dadu.
Wo. Dadi. Sebutke kewan Urung gelem kalah, Bi. Urung gelem kalah, Bi. cacahe 100 tak weni wektu 6 detik. Singa. Ji. Gurem. Loro. Ah, wis rampung. Lagi untuk kewan piro iki mau? Papat. Alah, sebutke kewan cacahe 100 6 detik. Ayo. Wedhus, sapi, ula, singa, gajah, keong, lumba. Up. Aja wangel-angel to modele. Ora iso. Sampe ora iso. Iso. Sebutkan 100 kewan dalam waktu 6 detik. Iso. Wedhus 50, sapi 50. Lho, ora mek loro to, Pak. Lho, 50 karo 50 piro? 100. Lah iya. Kurang cepet. 100 detik 6 detik pinten ya, Pak? 100 6 detik. Iya. Aku plek apa? Moh, Be aku nyilah, Be. lambemu mblibos. Kewan apa sing buntute 5? Tanggo iki. Kuwi wis tau to nituk buntung. Wis to meneng ae. Wedhus to. Lho, wedhus to mrene. Kok mau kobongno iki piye iki? Ngepet Pak Sikit. Wis tau to buntung iki lho penonton ngerti kabeh. Sing ngerti aku Aku wis ngerti kok. Wis ngerti. Wedhus to. 3 5, ndase 3 buntute 5. Golek sing liya. Golek sing liya. Wong kek ora tau tombok ngomong togel. 2 detik 50 kewan. Sebut nih. 50 kewan 2 detik. Iso aku. Wedhus Pitik 50. Iya. Iya. bedhekmu iki. Suara wedhus, Mbek. suara sapi. Wah. Api-api ya, Be ya. Suara tumo. Ora tau delok YouTube kok. Iki aku iso kalah Pak Sikit iki. Suara wedhus apa, Be? Mbek, Suara sapi, mo suara tumo. ora tau delok YouTube. Kowe ngerti? Ora eneng tumo nyuwara. Ora eneng tumo rasan-rasan. Ora ngerti. Sing rasan-rasani sing metane. Ora ngerti. Ora. Alah. Lah kowe apa? Ora ngerti. Kowe ngerti? Ora apa aku jujur sampean. Oh, sing ora ngerti ning kene to sini. Suara wedhus, Nek. suara sapi, Mo. suara tumo. Ngene lho, Pak. Awak dhewe iki kudune paham dengan pertanyaan kudu ngerti karo Kesuwen jawaban. lek menjawab iki. Lah kene. Anu, aku dhewe yo ora roh. Waktu Pak, waktu. Anu Mbak Melani, Lila, Mbak Indri, Ida. Ida. Aku jane ngerti suara tumo. Wis do roh mare aku. Ngono tak balik suara wedhus langsung. Ngono kok dadak mlaku rene barang iki. Anu sing kuwi wis tau dienggo, Pak. Golek sing anyar. Ayo, Mbak Ida, Lala, Indri, Melani. Aku ambung ya, Be ya aku. Ayo kene. Nah. Kowe mikir bedhekan apa? Apa? Ayo bedane. Matur sembah nuwun dulurku Lumintu channel kita senenggani. Saking Rao, Pak. Sembah nuwun ki, Dok. Sedaya niki WMC Wayang Mania Community dari Jogja nggih wonten. nyimak CFC Yogyakarta. Luar biasa. Pene jenengan istimewa. Do siat-siat kabeh mergo ngombene obat. Obat-obat apa sing medeni? Ayo. Wah, rondap. Salah. Obat ngelu. Alah salah. batuk. Aduh salah. Lah obat apa sing medeni, Pak? Paracetamol. Paracetamol ora enek-enek, Pak. Parasita, Pak. Anek pocong, anek setan kok dienggo kabeh. Berempat ya. Aduh. Disiapke, Be. Oke, spesial buat Bapak Sugiarto. Penampilan dari Disiapke iki bosok kupinge kuwi disiarke. Oh, nggih. Oh, disiap. Siap. So, Bro. Tambah ima siji. Mbak Ida terlalu kemaju. Ima. Mundur dikit. Ya. Ayo, Ma. Kene Bang Sapar. Ayo. Ya, Ma. Ini sebelah rene kurang maju. Ini. Disiapno. Ditoto. Saya isuk kok andeng-andeng ima saya gedhi. Andeng-andeng kok iso mekerok dhewe ngene iki, Pak. Siapno. Yuk. So, Bro.
Hormat. Gerak. Tegap. Gerak. Aja gelak-gelak lho, Be kok. Periksa pasukan, luruskan. Woi, lurus. Nah, lho. Wis lurus lho, Be. Pun melurus. Heeh. Hop, gerak. Tujune kok Mbak ini ora melu. Angel Pak ikut itu. Oh, Yuk, berhitung. Mulai. 1. Saka ngendi? Yuk, Kene apa kono? kokino rene rono. kowe ora tau baris berbaris. Ah, Sing nih, cetha kok kene apa kok kono? kokine. Berhitung, mulai. Setunggal. Kokine. Bahasa Indonesia. 1, 2. Berhitung, mulai. 1. 1, 1. 2. 2. Kok cengengesan to. Berhitung kowe kok tak lho barisan iki kok ngene iki lho. Aku bedhiane ngene lho kaya ngeli ngene kaya. Berhitung mulai lho. Sabiran. Barisan. Oh iya. Banjol, komandane banjol. Kepada komandan Klepon. Ayo, nggak tak parangi lho. Siap, gerak. Barisan. Berhitung. Tempe 1, ST 1. Hitungan apa? 1 2 3 kan. Kuwi ning warung. Oh, sembrono. Aja gagas lambene TB. Lurusan. Wis lurus aja di segreki iki wis tipis kabeh mau segreki kabeh. Lagi napa Pak niki, Pak? Lho, lagune sing sigrak sing suwe ra tau metu request kanca-kanca CFC karo WMC iki. Weh, nggih. Kitir Sumilir. Oh, alah nggih. Iya. Yo sobar jam 3 yo kira-kira iki. Nggih. Coba ayo ngapa Kitir Sumilir 5 bidadari. Dados.
Mas Andi TB, Mas Dalem, Pak Gandul. Sigit. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami Pak. Matur Lepat sembah nyun nuwun. pangapunten. Sok ben Nggih. ketemu tanggal pira lali nek tak golek Ah, catet. nggih jenengan padosi, Pak. Nggih, nggih, nggih. Teng kula dereng mlebet sale. Mosok? Nggih, Pak. Lho. Jenengan mosok supe malih. Malih sul sing lali niki ketoke. Makasih nggih Mbak Elisa ya. Mbak Lisa. Kanca-kanca mau wis tak share jadwal nggon Februari. Ngaji bersama. Matur sembah nuwun sedaya lepat nyun pangapunten. Dawuhipun tiyang sepuh sak putih-putih Ken Mori sebenok wonten putihipun Kang Petruk. Nggih. Sairing-iring Ken Bludru sebenok mesti wonten putihipun. Sak sempurnane menungsa mesti duweni patak laku, lali lan kleru. Merga menungsa kesisipan barang luput. Monggo kleru terus kuwi. Lah pramila saking menika jejere kula menungsa limprah kebak ing salah nyun pangapunten ingkang kathah. Ya tak apura ora. Putih yang beras kuwi mergo gesekan karo kancane pintere kanca mergo saka bergaul. Insyaallah mugi-mugi kula karo Mas Gandul tetep awet 1 bulan 2 bulan. Depan. Wis setahun lho be awak dhewe, mulai 2025 nganti 2026 lho. Oh iya iya. Setahun lho wis piye to. Suwi dhewe lho. Nggih nggih. Matur sembah nuwun Pak Ikit. Matur sembah nuwun. Golek isul. Nggih. Oke. HP ku wis ora iso transfer. Oh nggih. Matur sembah nuwun pareng. Oh iya. Aduh. Iki dagelan sing seneng salaman karo sinden. Nggih niki saweneng e. Riyaya omahe ditutup Pak. Makasih nggih Mbak Elisa nggih. Nggih, aduh. Kapan kita kolaborasi dalam berdua gitu ya? Amin. Yang Pak. samping kanan kamu, samping kiri siap. saya. Ini juga Prof Ngabianto masih memantau. Beliau lahirnya di Cepu. Jadinya Prof saya Ngabianto, salam dari UNES. UNES. Wakil Rektor 3 UNES. Oh, Pak Warek. Iya. Kula ndang diluluske, Pak. Nggih, salam kula salamkan, Pak. Weh, lah aku kuliah tenanan bijiku A kabeh lho ndek iki metune sa. Dikira kuliah embieh-embieh. Tenanan aku iki. Heeh, nggih. Nggih, makasih, Sa.